ya. Ya, jajal. Pas lagi kanca mburi mung ya dadi dhewe. Madiun Ngawi sing lagi ngehit ditutup karo becak pati mengko rampung becak pati awake dhewe dadi wajib kira-kira sing nendang sapa pasrahke barang ngono ora yo dadi dhewe
suruhan padukan pelok ya nduk. Mengko yen kurang marep baju diwaci guru-guru nganggo padukan pelok kaya apa. Gantane kang kembang gadung kawan kembang mengo kang esmu